kenduk tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. Madiun. Oh, Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Nek tanggal 8 Somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Gamelan plus musik rahmatullahi wa barakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih. Batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah. Didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Kira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA? Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Njajal madhep rono. Pripun? Lho, sawang koiringan kaya triplek iki lho iki. Nek mangan sing rada akeh ki rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu dablek dhisik berarti, iya Pak. kudu dablek sik. Iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan ora. Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong dalang iki jodone ya sinden kok. Biasane ngoten nggih, Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak. Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Tara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, yen ketok suaramu sike. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Monggo. Bawa nyidam sari nggih. Boleh. Nanong. Wah. Dawa
cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medun ya ora dipotong karo sing nganggap. Aku mau bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten Iki bekasnya. berarti infus Opname nggih Bapak. nggih opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Yo, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud dhuwit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wonten iki pisan. Oh, karek minangkani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending kangen ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo dhuwit, ora usah dipinangkani iki engko. Apa-apa nek dhuwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesi Deman, Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya. Ya ana dhuwite ya iki. Ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite iki kono ora usah di. Mape alistis ora guyon kok yo iki. Atur nuwun iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Ganjek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan, Nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Maaf iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun genep 1 yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Welasono mring Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya, Nduk, wong jenenge.
Gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi esuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Benjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Pira? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kudo Nanong tanpa prau sasatoro ning papatri. Jenengan ugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Pak ya ya rawuh. Rokok kaya. Karo sindu kaya. Sindu.
kasih Nduk Cahyo. Luar biasa. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe.